2, 1 ya Zoom. terus terang aneh rasane yo coba ya Asik. ini sangat luar biasa di rumah Bapak Sopo Pak Bud. Bapak Sopo Pak Bud. lali aku oh Pak Budiono Pak Budiono. Pak Budiono kalian Ibu Sugeng Winarti leres nggih Betul. beliau dalamnya sing mriko nggih Wah, ana no. iki sing delok lorone Sing delok sapa? wong karo iwak Oh iya. Iki berarti Jair, Dik Nila do delok kabeh iki. delok ya masalah kene lah kok nyanyi mesti gak nek balese Apa iya to, Pak? Iya. Awakmu kok iso ngerti kok. dan kangen suarane Iya. kangen Oh, Pak. Dirana pokoknya lah ibu-ibu neng ngarep bengoke banter wah tau gila lanang ora nek apa-apa Ora ngono kok kon wedok-wedok tok iki nyapa to jane. sing lanang nunggu parkir nah ora Nunggu di parkir motor. coba tuh kangen oke enak ya enak mayor wong kok ngene kok tiba asa iya mesti di hati senengku hanya ada Allah Tepuk tangannya mana? Sorak ayo banter lho, Pak. Sorak ayo banter lho ngene. banter kene iki menang banter tapi sing nanggap arang-arang Jare larang ae lho. sapa ngomong larang kuwi kene iki murah pol ngene tekono Pak Budiono lah ngenyang ping pira ning aku Iki pokoke nanggap guyon maton komplit. Wedhus lanang siji wis iso nanggap. sing ngomong sapa gasmu wedhus sitok ora bosok bayar sakmene Ana tutukane. Apa? Panjere. oh iya Kurangane nak bar gawe. iki kok mulai awake dhewe dikai hadiah karo Pak Budiono Matur nuwun Pak Budiono. tewel kuwi lho tewel Kalau yang tewel cilik-cilik lho kon nggo mulih iki kok. aku guru ya akeh iki lho Piye? akeh iki lho percil tanggap pinggir kali ya akeh iki Dadi sak wayah-wayah awakmu kok sumuk gerak langsung nyemplung ning nyemplung wis seger apa ya bosok kuwi kok numpak saku Tak rasa-rasane iki ning kene malah kaya numpak bis kok, Pak. lah iki so Awak dhewe supire kono penumpange. iya ning Pak Budiono daran apa-apa ditokne le Wes blater suguhane. wah yo panganane enek iwake piyo rasane kaya mercon Kaya mercon ketae bumbune yo ngono kae. bumbune apa bumbune ra enak apa-apane lombok tok Jare awakmu seneng pedes di. ya seneng pedes tapi sesuk gelem nak percil akhire masur kowe ya Ora apa-apa lho, Pak. Awakmu masuk sing apa jenenge? Nggoni toilet umum sapa? jajal kowe nyanyi aku lek nyanyi karo wong-wong karo jajal coba kowe lek iso Mayor. mayor Mana? Coba. Ayo. Kari manis, gurih manis. Oh, nadamu beda minor apa mayor minor. lagu ini beda minor kalau kau suka hati bilang hore iki
iki lho contohe kaya ngene iki lho. Mari manis apa? Sik lagune cah TK ya. Ya ben TK ya ben kabeh ya tau TK kok. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Tangannya hore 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 hore. Yo hore hore. Hore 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 hore. Hore hore. Suaranya mana? Carane ngono. Masa kono masa Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Ah? Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Apa teh apa teh? Ah? Aku gak iso aku. Iso kabeh lho. Kowe iki masa marah ibu-ibu lah kok sok mbok apa teh Lah apa. maksamu iki mak-mak TikTok kabeh lho iki. Ya ora ning ngono ngutus ki lek ngongkon ki kudune kerjasama, kerukunan antar di atas dan di bawah itu menjadi kesatuan. Oh, dadi nak sing dhuwur obah, Sing isor kudu obah, nak sing isor obah. sing dhuwur gak obah, keritok. Ora percaya. Jadi kerjasama antara dhuwur dan isor. Kerjasama contohnya Mas Manten sama Mbak Manten Iya. itu harus kerjasama, harus kompak. Dadi sing ning dhuwur karo sing ning isor ya tetep kudu obah. Obah. Mama Mas manten ning dhuwur, Obah, sing Mbak manten ning isor. obah kalau ngimbangi Dadine anak enak. enak Enak. tapi sembarangan iku lho ya ora apa-apa to ya wis Iya. rabi kok Heeh. wis nikah wis apa ki jenenge sah kok ora mung kowe lak omong-omong wah repot dong rabimu dicekel selin Mas. Piye lho, Pak? Lah aku kan apa padha-padha lho, Pak. Padha-padha. Nikah karo kawin kan padha to. Lha kok iso padha kocok ya kowe iki? Hah? Nikah karo kawin iso padha lho. Beda to? Ya beda. Lah lan nikah iki mesti disahne. Heeh. Nek kawin rung tentu sah. Oh, kaya omongane Pakde kae. Nah. Nikah NIKAH. Apa? Niat indah keluarga akan harmonis. Roh lho kaya. Iya. Apal lho kowe. Lah nek kawin. Kawin apa lah kawin? Kulino awor, wegah izin naib. Ya iso. Mang mula kuwi awake dhewe ning kene iki beteke apa rasa syukur hormat alhamdulillah kepada keluarga Pak Budiono. Ya. Matur mbah nuwun sampun nimbali Percil CS hadir di sini. Nah, Urung karuan lho awake dhewe setahun sepisan ning kene. Ora salah Percil guyon matur ning kene wis enek ping 5, 6, 7, 8. pisan iki. Rumah Iki sakit kowe mbok iki ditanggapne apa ora aku ya ngono. Ya mesti ditanggap to, Pak. Tanggap apa? Lah iki nak dengan apa jenenge masyarakat Oh iya wis omong Pak Budiono. Piye? Mas Percil, lagi masyarakatku seneng, tangga-tanggaku seneng ditanggapne sampean, ditanggap sampean kuwi saulan sepisan. Alhamdulillah. Ibu-ibu seneng. Nek kok Pak Budiono senep. Lah piye? Lah piye? Lah, Mbok, Nek tanggap saulan sepisan acara apa kucuk? Apa menawa ngene iki artinya pernikahan. So terus Mbak manten habis. Kucuk kuwi. Apa? Pernikahan lo saulan sepisan rabi karo sapa ae. Ora, iki kan acarane pernikahan. So Mbak manten meteng, iya ya. Oh iya, saulanan. Saulanan, rong wulanan, telung wulanan, patang wulan, nganti sangang wulanan, nganti lairan. Iya Pak Budiono iso atul jembatan ngono kita. Rumah saku wong. Mbok menawa lho. Wong ki ndongakne sementing Pak Budiono sekeluarga sehat terus. Amin. Amin Allahumma. Amin. Iki ya didongakne sing hadir bengi iki sing gelem melok ndelok campur sari ya ndongakne mantene, didongakne rezekine barokah. Amin. Lancar rezekine. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sepeda tambah sepedae. Sing duwe bojo, Iki apa karo Mas aku? Sing duwe bojo oh tambah sakinah mawaddah lan warahmah. amin. Ini padakne rumangsaku Berarti iki. dongamu ngono kuwi mandi ya, Pak ya. Urung karuan aku ping pindho. Wis sing ndeng mandi iki bapak-bapak ibu-ibu iki lho. Amin amin. Awake dhewe mung sak derma apa to kaya Njaluk tak dermo nglakoni. sak derma nglakoni. Sebabe apa Percil bengi iki ning kene le? Sebab iki nyambung seduluran karo keluargane Pak Budiono karo warga masyarakat kene Taman Ayu dadi Keliru. Sebab apa Percil ning kene iki? ya sebabnya ya menjalin Sebabnya wis dilunasi. Iki ra lunas karo anakku rene. ya paling tidak awak mungkin niate silaturahmi Yo, nyambung sedulur. saya akeh sedulur kuwi saya rezeki saya Sing ngomong sapa? lho para Aduh, sedulur ki masih lah awake dhewe sugih mesti akeh sing utang.
Ora percaya saiki. Wes sing penting iki dhuwit saiki. Maksudnya ngene lho Pak, ana akeh sedulur sawaya-waya. Iki awak dhewe luwe ngono mampir ngono kareng anu. Kowe luwe, kowe ambil dhuwit mampir gawe dulurmu. Iya. Iso dinyak seminggu keluargamu le. Ya paling tidak mau awak dhewe butuh duit ya iso utang karo dulur. Iya, apene utang lho langsung ditutup. Ora paham bocah iki rumahku. Nyambung seduluran. Kowe dulur karo duwe milih apa? Aku ya jelas milih dulur no. Lah dok kan dulur kuwi masamu. Lho wong Jawa zaman biyen mbah-mbah biyen ku nak ngarani banyak dulur, banyak rezeki. Banyak dulur, banyak utang. Ngawur. Lah kok sing penting iki duit saiki pokoke. Ya satu kowe obah kowe saiki. Bojomu lampune mulih, bojomu njaluk apa? Njaluk duit. Apa mungkin mas aku njaluk dulur apa mungkin? Contohnya sithik kowe lho. Umpamane kowe mulih njaluk bojomu apa? Ya Duit kok. Contohnya nek anakmu lah kowe budal sekolah njaluk apa? duit. Apa mungkin anakmu apa aku minta dulur apa? Ya ini nekno. Endi? Dulur sing meneh duit. Asip. Sing apa? Ya dulur tapi sing meneh duit. Endi dulurmu kere kabeh. Duit dulur kok Pak Budiono sugih karuan. Pak gelem dadi dulurku, Pak. Ora mungkin. Ora mungkin bocah kok sapiteng. Lah kok iso dadi dulurmu piye Pak Budiono? Lho ya lek Pak Budiono wis sering ning omah lho lah aku sing ngene. Oh berarti wis dulur tenan. Kecantol. Ya dulur. Oh, dulur. Betah apa? Ya ditulur-dulurne sesuk ben ditangkepne. Karo masak ditulur-tulurne. Sapa ngerti somben awake dhewe liwat kene mampir teng daleme Pak Budi. Mampir ning ngarep, langsung mancing ning ngarepan omah. Tek. Pasan mancing enek kampul. Wih wae dhewe. Iya bagus sing tekan dhuwur. Nembang ya Le. Nembang. Sing enak. Sing Mas enak. manten karo Mbak manten ditungane dadi keluarga. Sakinah mawaddah warahmah ya sadah ya saomah ndang dikarone momongan sing putri-putra sing soleh-solehah. Amin. Berarti ngono ya dongamu. Dungane ngono. Iya iya, wong rabi iki sepisan kanggo selah. Lawase fitine wa dunya wal akhirah. Iya, Aja iya. kaya kakangku. Nyapok aku barang iki lho karo. Kamu pindho lho. Iya, biyen tau gagal, kuwi aja nglakoni kaya ngono kuwi. Cukup aku dhewe, Kakak. Sing penting siji ae tetep istiqomah. Istiqomah. Ah, istiqomah kuwi ajeg. Ajeg. Bojo sitok kuwi ya tetep ajeg. Ya kudu ajeg. Contone wong ajeg iki luar biasa Le. Ah, kaya Donga ajeg terus mesti kinabulan. Nah, diwenehi. Donga. Nek ora saiki ya sesuk, nek gak sesuk ya sesuk. Sesuke. Mesti diwenehi karo Gusti Allah. Sing penting Istiqomah kuwi tegese ajeg Mas Manten karo Mbak Manten lak donga ya kudu donga terus. Ah, mergawe ya ngono, Pak. Megawe ya ngono. Kudune ya ajeg. Disiplin terus. Nah, tanggung jawab ya gak tanggung Tanggung jawab terus. Contohnya kaya wong apa ki jenenge nandur telo. Kuwi lak ajeg nih sanggon tok dincepne. Bonggol telo. Bonggol telo dibacok dincepne cep. Ya sanggone dijarne tukul. Tukul wah dhewe. Lah wong ra istiqomah dincepne kok suwen dijabut. Encepne jabut, encepne jabut. Padha karo manten. Iya. Ya dincepne cep. Apa kuwi kaya Nyapu teko manten barang cangkemmu. Yo, maksudnya manten kudune istiqomah. Istiqomah wis pokoke. Yo ngecepno tapi siji kuwi ae. Aja kaya iki celeli. Ngapa karo masak? Aku yo sitok karo mas. Ngecepno telo kuwi ngono, Pak. Nak nyanyi sing enak suaramu tokno. Bengi iki tokno kemaluanmu Le. Oke. Kemampuanmu jati rejoso. Nggih, terus sing napa? Jadi Rejoyoso. Rejoyoso. Kurang ya kaya le protes kuwi lho. Protes ya kek pisan iki ya omong ngono. Nek pengen apalmu yo kon nanggep bolak-balik. Bolak-balik ning lapangan ngono. Jadi sampeyan iki yo iso nanggep lho Pak urunan 5.000-an wis entul. Lah, nanggap percel ya rugi no. Lah kok iso rugi? Sing rugi sapa? Ya aku. Ora nanggap awakmu kok. Ya iya ya rugi dhewe tidak ada pendapatan. Oh iya ya Pak ya. Heeh. Maju ke depan nembang sing apik kesukaan ibu-ibu. Lagunya ibu-ibu ya Le. Iya. Bunda ya. Oke. Nadanya Bunda Mas. Coba. Karena banyak ibu-ibu yang di sini. Piye? Suara wedok. Suara wedok. Masalah kok yo enek sing ngerti ya suara wedok barang iki lho. Lah kene sapa terus ora ngerti karo awakmu. Oh kok wis terkenal. Metu Iki tak percil iki adine jenenge tak slentem. metu mobil lho. Aku seneng ku yo ngono. Bareng kaya aku mau jandak keliling kene iki lho. Awakmu metu langsung dijak foto karo cewek-cewek. Aku metu langsung dikeroyok cewek-cewek. Terus kon motokno. Ya kowe kudune sing sabar, istiqomah. Pokoke sabar terus Ajeg. ajeg. Sampai gak iso tak cemplung nek kali kowe. Aja to, Pak. Masa ndagel pisan ya amang-amang Ya nyawa. ora apa-apa ka saduse. Wah, tapi watu lho, Pak. Ya ora masalah. Bunda. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dungo kok iso diguyu lho. Bunda, bunda, kaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Khusus ibu-ibu. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu Ani. Mas, sabar. Saya tok meneng lambemu. Sing nyanyi lho, jare kok kon ngibur teko bundane Ani bareng nyapa. Bundane Ani piye? Lha kok nyanyi to meleset kok iki bunda lagu khusus ibu-ibu yang telah mempertaruhkan nyawanya demi anaknya. Ya jajal to, Bunda. Anake urip-urip Burine Ani, lagumu ki burine Ani. Nyapa ning burine Ani? Wong lagu bunda kok Macet bundane iki lho ketututan Ani. Ora iso. Bunda ya bunda nyapa kok iso ketutupan Ani. Ora mesti kowe lagumu Bunda. Bunda laguku. Lah mburi-mburi nututi Ani terus Ani. Nyapa? Bunda Jajal ora percaya. Gakrek tenan saiki. ngene rungokno kupingmu. Ya. Bunda, kaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan demi anakmu yang kau sayang. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu Ani. Sabarlah sayang. Lagumu lho ora marit. Anu Pak, ya bener bunda digudakani ngono lho Pak. Ya omongi lagumu ora marit ora genah kok. Aku mau nyanyi kok niatku bunda lho Ya Pak. Bunda tapi nyapa Ani nututi lho. Lah ya nyapa Ani ning ndi Ani? Nyapa lho Ani ya bundamu kuwi dibenakne lagune. Lah ya bundaku jenenge Ani lho. Dek. Awakmu kok iso nyanyi gitu. Daduh. Tak kira kupingmu sing bosok ya tibake ya cangkemku dhewe. Cakemmu. Mayor. Oke. Ayo. Lagu kuwi ora mung dangdut tok. Mesti kaya ngene campur sari to, tapi jiwane ki rock. Masalah awakmu kok rocker. Ndek layak rambutnya jegrak-jegrak kaya landak. Gerak diengkulmu. De. Oke, siap. Rock iki keras ya Pak ya. Iya no. Dolan sik. Karakter suara kaya ngene iki. Nah, aku kan dangdut, halus-halus. 30 menit aku di sini tanpa suara. Ayo toh. Tutukane lho. Lha kowe ra ngrungokne lagune to? Iya. Lu dolan ta rumahno sih. Lah piye toh? 30 menit aku di sini tanpa suara. Nyapa jam bareng. Wis 30 menit apa urung? Burung. Lah ya urung ya ngenteni sik. Maksudnya nyanyi lagune. Dan aku benci Dasu. Dan aku rasa harus jujur padamu tentang semua ini. Jam dinding pun terbang dan aku hanya diam dan membesuk. Ingin ku pakai diriku
ada pelangi alam merah kuning hijau di langit yang biru melukismu agung. Siapa gerangan pelangi aku sayang. Oh ya kelaru cakepku. lagu ini nyanyi ya podo Ya tapi langsung lagu sing saiki lho, kamu sing saiki. lagu sing saiki ae mesti ibu-ibu yang ngerti jadi sing viral-viral kuwi Ya lagu sing saiki lho, ibu-ibu mesti seneng. Ada deh. Secu serantu paro aku hari ini udah kayo serantu paro aku hari ini abang yang ayo mengguri anu ngapunten Pak Bu nggih kakang kula dalu niki stepe kuman tapi iki rock lha kowe nganti kene-kene rock kok masalah nak rock kuwi ora kaya jiwane cah cilik-cilik kene nah cah kene kuwi sing halus-halus ya paling tidak ya timur tengah cara Arabian kayak selatan ya. Iya no, Arabian no, timur tengah. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah saya cukup kan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa, coba kasih effortnya saja. Bisa datang ke rumah. Wah, awake dhewe koyo main ning SBB zaman biyen. Coba. Berapa coba dok ya. Mbak Prabu mau kon nyapa? Nyanyi iki lho. Apa iso kono nyanyi style? Aja wong lanang tok sing nyanyi nek wedoke dadi kompak kok. Lewat dhewe lho duwe style dhewe. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Versi ndi? Madura. Oh walah, warung 24 jam. Sate Le. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Apa iso versi? Statue, statue, statue. Ya durung. Salam kerong dari bule, setelan cuek baru malu. Tretan sadeje, Iut dermaka bere, beres deh. bes di beres. Aduh. Aku koyo ning apa ki ning layang dampit Mas. Kembang semangka dijejer-jejer. Apa dik? Nek wis nembang Bapak Budiono gendang nyawer li. Lho. Aduh. Kene apa dik? Kenek telek. Lah. Ya udah aduh. Makane mau sambat aduh. Mugi-mugi sedayane panjang umur. Amin. Duh, mulai deling, oh di
muga panjang umur eneng roti cacahe siji bumi narti akeh rezeki duren rasane enak muga-muga manten ndang duwe anak kecipir ditandur ning sawah muga sing hadir kabeh barokah alir saale mari ngene ya Dek. Iya, Bos. Mari ngene nembang wong loro Dek. Karo sapa? Karo Sapa kok enek? Iki wong kene lanang karo wedok. jaluane Pak Budiono sinden wanita Rainaga Dek. apa enek sinden wanita kok iso rai ngopo medeni cah cilik-cilik Anu cepat sini. Oh, seperti sing anu. Iya. Selamat ya. Ya, bareng-bareng hari ini masih bersama artis selanjutnya yang untuk Anda semuanya. Kita hibur pada malam hari ini emang luar biasa. Guyon Maton bersama Bapak Budiono. Iso miring iki jeneng pucuk. lah ora ngono umume ora bunder-bunder ngene iki mlebu lah iki kok kotak kuwi lho kotak menteng sisih mau budal iki ya semok lho Mas. lah kok iso dadi ngono Aku nglungguhi genset akhirnya leder separuh. Adek, Pripun Mas? kenalan dong, kalau saya sudah kenalan, nama saya Percil. Namanya ini saya Selengkem. Ini bersama adik Probor ini. Iya, Mbak. Coba kenalan dong, namanya siapa, asli dari mana, terus habis ini kemana, habis itu kemana lagi, Kemana gitu ya lagi? Dek. Ya, coba Dek, Rumahmu di mana? kalau kenalan itu harus enak, jadi enak, ngomong-ngomong enak. Ya, tadi kesini sama siapa? Rumahmu di mana? Umur berapa? Mati kapan? Terus kemana saja? Oke Mas. Cara penyampaian yang baik, soalnya penontonnya banyak ini, banyak Iya sekali toh. loh ini. Kudu ya omong sama kudu hati-hati. Ya, Antusias penonton itu luar biasa. Bener Mas. Dari sore tadi udah ngumpul. Luar biasa. Nggih. Bahasa yang mudah diterima, sopan santun, unggah-ungguh juga harus dipakai. Karena ini orang Jawa semuanya yang penuh tata krama. Malang Jawa Timur. Bahasa Indonesia apa bahasa Jawa mau pilih dewe. Iya Mas. wong Hari yang mantap. Aku sing nyanyi. Aku nesu. Nyanyi dong ibu. Loh, kamu ya, lalu subi. Hari yang mantap. Aduh sedap. Loh, Nyapa kok malah lagu? Loh, kok caranya? Aku nesu. Oh nesu. wong arep omong arep kenalan mbok ganggu ae. Yo nek nesu yo nesu kok iso ngomong ae. Mas. Ngomong ae. Jajal nesu. Ayo nesu. Nesu pada belas. Namanya siapa, Dek? Nganggo lagu Mas. Iyalah. iyalah, Mbak. Ting-tingane Sekar Sari mau tak bilang. Wih, rock Serkasari bareng. Lho piye to? Budi Wijaya lho. Lodrok apa? Nah, Nama saya ini Mbak Liti. Awakku kuruk randuwe gizi. Yen aku ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul tak canda
saja terus tak miki. Ngawur. Mbok mi karo apa? Mbok mi karo apa? Maksudnya mie apa kuwi? Mie aqua. Oh, mie aqua. Aqua. Mie aqua. Air, mie Lho kowe air. jero kowe kaos kaki. Asli Mas, berarti mie nyek kuwi aku wedok asli terus di mie. Iya. Oh iya. Nang ngelak kuwi ngomong. Nyapa kok sendadak gawe lagu Dadak ngomong. nyindir tembang-tembangan. Iya lagu ngomong. Lagu kemana? Iya. Perkenalanmu. Nama saya ini Mbak Liti. Awakku kuru randuwe gisi. Yen aku ngamuk bojoku wedi dirangkul dicanda terus dimi. Oh jaluk mi. Ora usah dadak nyemoni nganggo lagu. Oh, mbok nyek- Langsung ngomong. Lah pengen akeh aku lho nyemplung kali lho, Kak. Maksudnya ki aku main kenalan loh Mas. Lah yo Namaku ini Mbak Liti. Awakku kuru randuwe gisi. Yen aku ngamuk bojoku wedi dirangkul dicanda terus aku. adimi. Lah, oh yo jaluk mie ngono kok yo. Namaku. Lah apa, Mbak? Lah kene genep sak jam yo mbledos wetengku. Bola balik dimii. Dari di mie air. Liane nyanyi. Nyanyi apa iso? Minor. Minar. Oh iya. Aja bleset kayak aku lho. Ora. Nah iki persembahan untuk Bapak tuan rumah Bapak ini Bu Budi. Budiono. Bapak Budiono. Lah iya. Budiono. Bisa zaman SD kan ini Ibu Budi. Ini Bapak Budi. Siapakah Bapak Budi? Pak Budiono. Iya. Minor Mas. Kuwi lho minor. Penonton aku mohon maaf Pak. suaraku agak serak-serak basah. Ben gak serak. Wong serak aja mau rasa nyanyi ngono kuwi. Tanggane lho. Sadurunge nyanyi gak serak wong WC ben gak serak. Nyanyi Lah yo, gak serak aku lawas to. Apa? penonton aku mohon maaf suaraku agak serak-serak basah. Kok sik serak terus to? Ya kudune ngombe sik ben ora serak. Wis siap? Lagu lawas to? Iya. Oke. Tapi aku baru putus cinta. Suaraku agak serak-serak basah. Ayo ngomong. Sadurunge nyanyi Liane Mas, liane. Kok ngombe terus iki lho. Lah kok dibalik serak? Nek kancane bingung kan kowe sampe serak. Lah sampai serak menghibur penonton Nyanyi itu harus serak iki prima, harus fit. Lagu liane sing ora berhubungan ra ngombe. Ya. Pokoke lek kowe banyu tak ombeni. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Nah ingin minum ya, minum apa kok dadak pengen kaya kupu-kupu. Aku minum ya Kate ngombe ku minum ya minum lah kok dadak dadi kupu-kupu sih. Ya Ya sak. lagu mau penak kuwi jane lagune dangdut ta lawas. Heeh. Mansur Z ki enak lho. Mansur S. Ayo S dene kademen. Sing Megi, sing Z kuwi Megi. Nyapa kaya. Masuk es. Ayo nyanyi. Yo penak lho suaramu jane nak lagu dangdut lawas. Bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Nek. Sabar. Kuwi lagu penak lho. Dapat. Sama pengen jaluk. Ada Mbak Dukun sedang ngamili pas. Sedang ngobati Ngobati pasien. Kowe ben gak nyanyi, ben gak ngene aja nganti enek banyune. Oh, iya. Nyanyi ki aja nganti banyune. Siap. Mbak Dukun yo renek banyune lho, Pak. Enak disebur, biasane dagelan lawas ae. Mungkin lagu anak-anak ora enak ya. Gak ono.
Mayar. Gak ada kok bisa anak-anak. Waduh, nenek disembur bisa dagelan padi disembur. Di opo-opo airnya Ada ikannya kecil-kecil. Hop, Mas, lagu liane banyu kayaknya toh. Lah kowe kabeh lagu Bayu tok. Kowe jan nyanyi koyo aku ini. Kene. Minum. Ayo. Dudu watu. Hang diarani pasir. Bisa. Watu kambang. Coba Ana ing pinggir. Iso ya? Iso to, Mas. Areng-areng bakar sawi campur gedang. Balik. Bakar gedang campur sawi. Sampai kering Kademenan mak teles kabeh iki. ulihe ison mikiri gedang dadat sang curug dipangan raja. Iso nyanyi apa ora? Iso nyanyi apa ora sine? Lha mbok mulak wale ya rusak no lagune wong. Nyanyi ku sing demen kok iso. Padahal iso kaya eksotis lho Pak bentuke Pak. Eksotis matamu. Iya. Lah mrene melulus lho. Dudu watu kang diarani panos. Kami pentol beranak. Kayak aja ora ngono kowe kaya susi kaya tung-tung sahur. Berpatamin berpatamin tralalelo tralalelo tung sahur. Hei berpatamin berpatamin tralalelo tralalelo tung sahur. Tina gosa. Aku iki kobong. Awakmu iso. Nah, aku bendino servis sepeda loh, Mas. Jadi lah nyanyi kudu iso lho ya. Bisa, toh. Nyanyi wong papat iso. Siap, Mas. Tenang. Ya. Yuk. Minor ya. Minor. enak ya. Oke, Mas. Nembang pamundutane ada yang beliau saudara saya yang dari Pulau Merah tadi kalau nggak salah ya. Banyuwangi, Bos. Apa nyanyi? Ya minor. Enggak golone Subali no nek pulau Medan. Membiak ayo mama. Arep nyanyi pola ya. Suara bar nyanyi pola. Suarane gendeng Lemu. Bala. belambiangan. Aja banter-banter. Banyak, Pak. Lelek banter glundung darani pelampung to awakmu kemarin. Rampung matamu ya, Rokon sing jomplong. Aja nesu. Wow. Sabar. Oh tak uwah bisa. Sabar. Iki buku ngawur. Lu iso dijual orang itu. Dijual. Kan ngono ya, raimu koyo tewet. Rek kok. Bang Edian. Mbok sumpah tak aku ning kene iki ora nyapu-nyapu. Lho, wis kurang nek. Dijual. Sing ra trimo. Bang Edian. Iki wong wedok sapa jangane? Sing ra trimo sapa? Lah kowe ngirim yang ora kon trimo. Oh, iso mesti aku dijerok. Iki lho. Iki nemen. Wanine kok buri kamu adewe gak Mbok sumpah takono penonton aku apa? awakmu dia mana Ya ya percaya wong aku dijerok kono kok iso. Kok nek gak terima nang buri ya. Urusan gak aku. Rasane mburi. pancen kelakuane ya kaya Wong kok rumangsaku. pancen Lho, jokrane neh. Lah kemene kene. Lah kok kowe di kuwi wong Edian. Sing edan iki lho sapa? Kene ra nyapu-nyapu. Nyapu aku ra mungkin to nantang-nantang ngene iki kosong. lha iku masalah Ya ngomong kok di kulek gak terima. Lah tak ono selendem iki kosong. Dek wanine kok Ya kalau lagi aku. Wong Edian. nak tergluduk tenan iki Lah nek ngono. Nah, lha malah grup ora kene. Wong kok nek logot ning kono terus dikira nang kejeblok ya, Pak. Lah sesuk karek newel to enggak? Newel dengkulmu.
nyerambiai. Aku Sing ora wani nyok sing nyembang agak sing joget. Oh, sing nembang. Iya. Nuswantara. Bianyu Kaya bantengan. Ora apa-apa. Iso ora kulon. Kulon kenop wetan. Ngono tok besok gak iso. Lah kok bablas terus? Lah lagune rombontekno lho. Eh, Wetan sego lara lor musik lor lan kidul lalasang. Angka liwat Ayo, didek nih. Didek nih. Ngangkat toh. Ngumpul. Ora ketok pedang kok kono. Pindo kok cecengok kok alah kurang dhuwur. Jangan nesu ya. Ya ora oleh. Kamu itu gak boleh nesu sama panda. Itu gak boleh. jelas wis sekongkol karo kuwi. Ya kayak iki time awak dhewe kok. Kayak iki apa ora mungkin kuwi. Hang Tim kita loh itu. hang Angsun karep itu hang kelimian Berani apa-apa? Lah kok iki lagune ojo. Lah iya, Lah sapa kowe banter men. yo pengen banter tok. Ngabari gak kuwi mau. Tanah India. Ku apa? Kulu pedot. Gumelareng. Taman Sari apa, Dik? Nuswantara indah. Ora indah. Wibes. Taman Sari Nuswantara pelanjangan pelanjangan lari Taman Sari Nuswantara pelanjangan pelanjangan lari Taman Sari Nuswantara. Enak ta? Enak nomor. Ceko. Awan-awan mangan kasur. Sopo kok? Kon nyari, Pak. Jejer. Sopo nek? Ngene. Jejer. Jawa Timuran le. Tuk.
Lontong tak Bareng. Bareng to, Mas. bareng. He. Ayo. Kentrung gaya baru. Kok tak idoni lho musik. Iki penake koyo ngene kok. Lah aku ora tau ngerti lho. Bareng. Kudu kompak karo. Iki apa iki mau? Iki kentrung kuwi Jawa Timuran lho. Awam kudune ngerti. Kentrung gaya baru. Nerone. Ngene iki, nerone. Nyapa gerakan iki? Matane. Lah jare kon pengarep. Lah kancane mbok tonyo ngaburi. Nerone gerane kancane. Aku manut kuwi lho, Mas. Nerone. Manu kancane ditonyo. Iso ora? Iya, Pak. Kentrung gaya baru. Oh, ala gantin nek. Untune Iki opo? Alon-alon masih. Kentrung gaya baru. Yang ini kalau penake, Mas. Ya, Pak. Kamu sampai maju nyapa mundur iki lho. Lah kok jalan piye? Piye? Aku sing aman ya, Mas. Sing aman bener aku munduran iki aku ning ndi, Mas? Yo ning arep. Ngarep. Iso tenan ora? Ngarep no. Yuk, sik tak delok sik. Oh ya apik. Piye? Iya. Oke, Bos. Ya. Saya mau ning ngarep, saya pengen ning ngarep. Aman ya, Mas. Aman. Aja mau. Dia kan gini. Iya. Oke. Bosok, Pak. Aku sini ngarep. Bosok ya. Aman, Mas ya. Aman. Makanya nyak king. Urung. Tutung sih. Oh iya. Urutane. Kentrung gaya baru. Kesuwen. Langsung didone. Apa ngene? Lah kok kondur macet lho, Mas. Orang langsung mudun. Ayo. Kentrung gaya baru. Nah. Malang remo. Lah Malangan ini remo lho, Mas. Iya. Malangan remo. Lah kuwi lho sing kurang ajar, Mas. Sing apik, Mas. Kaya mau lho. Repot. Kentrung gaya baru. Manut ketuane kaya wong gendeng ae. Malah kaya wae Janger Krisna Buana. Ngilu-ngilu Mundure iki lho ndi. Kok suwi men. Hormat aku. Mundure lho nyok-nyok. Iki kentrung na gaya baru. Gaya baru. Budaya asli Jawa Timuran. Inilah kentrung gaya baru. Gaya baru. Ini kentrung Jawa Timuran. Ayo pada dilestarikan. Kaya ana jin. Sopo? Kuwi lho, sing ngene iki awakmu malah melu mayu rene. Aku dhewe yo wedi. Karo raine
dhewe kaya wedi. Sirahe kaya tewel. Iya iya kaya tewel. Iki ngene lho Pak. Sing baku iki mung ming geguyonan. Iya, Mas. Iya. Sing baku iki seku padha kumpul kabeh ora satu kar padu. Ora tukar padu. Sebab apa? Apa, Mas? Piye beras pergogosokan karo kancane, pintere menungso saka Bergaul. Iya ya Ganjur. Lah iki ngene Pak. Iya. Lah aku nek ngene. Nyapa? Aku ngene suwi kok. Lah alah. Maksude awakmu arep dijelasno. Iya, Aja muni ngene. Nyapa? Iki ngene. Iki genti lian. Bapak Budiono. Pak Budiono. Iki ngene. Lah aja Aja ngene. Aja ngene. Ono ra gelem. Ngono. Ngomong modele Maksude ngene lho, Pak. kok kagak ngene. Maksude iki nganu. Nah, ya. Aja nganu lah. Lah nyapa? Nganu ku lumoro, Mas. Maksudnya umpama nganu kan Ini. iki iya. Di mana kleru kabeh. Iki piye Pak Budiono piye? Ini begini. Nah, gini. Ngene lho, Mas. Lah ngene. Ngene. Kok ngene janganmu. Iki piye? Lah iki malah takon. Pak Budiono nyapa? Bapak Budiono kali Ibu Sugeng Winarti Katuran minggah wonten ing panggung kali Mas Manten, Mbak Manten, kali beto. Betul anu pancing, Mbak. Mangke mancing ke panggung. Nah, foto Nyapa ngomong? pancing ngawur. Kali beto keluargane foto bersama. Foto sih. Cucuk lampahe, cucuk lampahe. Aja lali le. Lali, aja lali. Jangan lali. Moga Bapak Budiono kalian Ibu Sugeng Winarti kali Mas Manten, Mbak Manten. Semoga katuran minggah wonten panggung. Bapak Budiono kalian Ibu Sugeng Winarti ugi kematen kekalih dalam keluarga. Teman, foto sesarengan kalian yang bersari Budiono mantan tak Bapak kasih jalan. Moga Pak Budiono sekeluarga kalian ibu nanti katuran nikah panggung. Menika Mas Senten cucuk lampahe pun panjang Budiono matur ingkang berkalih. Kalian empon nyaturi serampat Banyuwanginan nggih menika serampat jalanan buta yaksa. Serampat menika kagem masyarakat mriki mugi-mugi Agosno tresno ingkang sejati nggih menika tresnanipun Mas Bayu kaliyan Mbak Nani. Yo dados tresno ingkang sejati. Tapi maju Bapak. Kita foto dulu. Alhamdulillah sudah naik di atas panggung keluarga besar dari Bapak Bud. Iya Pak. Lah iki lho Pak Budi, Pak Budi. Pak Budi lagi maju. Ya, sawu singatan Kak. Niki. Napa oh mboten saged matur. Iki lho. Tuan rumah wis Bapak Budiono Mas aku lanjut deh. Pak Budi, kalau sampun minggah wonten panggung guyon matan itu ada 3 persyaratan. Apa Kakak? Nomor pertama, Pak Budi nomor 1 kudu iso nyanyi. suarane tek suarane. Syarat nomor loro
kudu iso joget. Nyanyi suarane tek nang joget capek. Napa nomor telu? Napa niku nomor telu? Menehi sangu. Oh iya ya oke terus. Langsung dijempol. Langsung jempol. Lagunya apa Pak? Sangu. Pak lagunya apa? Pak. Oh gulu bedot. Oh iya siap. Iru tuh, Pak. Oke iki Bang konten request ini. Iya, requestnya gulu bedot ya. Yuk, bareng-bareng masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Mbak, Mas Mater sama Mbaknya sini kita joget bareng-bareng ya. Wes Gulu pedot gitu. Lah yo gulu pedot to. Gulu pedot, Mbak. Bisa, Pak. Ojo rese. Joget, Pak. Joget. Bersama Guyon Maton. Ayo gede. Artis Guyon Maton. Mbak Manten sehat selalu, sukses selalu. Yang penting pada malam hari ini bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Yang penting Pak Budi happy, Guyon Maton tetap happy, mantene yo happy. Bareng-bareng kita happy pada malam hari ini. Matur Pak Budi. Siap. Dengan segala perhatian saudara, mohon maaf atas segala kekurangan dan tentunya atas nama dari seluruh kerabat kerja yang bertugas, saya Kolis Eksan, saya Sondok Sumito mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan dari kami, saya Guru Bina Galuh Walidayah Wabidu Walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai budaya Jawa luar biasa.